Jumatono kanggo sibuk mengkosone mumpung jelar kalangane mumpung pada rembulan. Mas Dating, Pak Dating, Bapak Isnur Sudirman, Ibu Bapak Zulfikar, miturut seseorang yang sepuh tuju marang kamulyan ora alus dalane akeh sambungane gedhe kudu rencanane ning sapa temen bakal ketemu waton gembleng TKT nyawiji pambudidayane linambaran tawakal. Bapak Ibu sekalian, khusus kagem onang penganten mugi-mugi sami pinanggih suka basuki ben bondo ben bandu rezeki banyu mili waras wiris panjang yuswa guyub rukun. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Boleh Bapak foto dulu?